siang pantoro ratri amung cipto pukulun tatanono lian kang keci milo katur sang cundo mani ngujung kenasto kalih pisan ngadwalat di palung gua nulun titah ulun Bratasena aja kaget ya ulun kang dadi buta loro rukma rupa kelawan rukma kala ya ulun Bathara Indra kelawan kaki Bathara Bayu. Wah Indra bapakku Bayu bapakku basaku tampanana banget anggun ulun nampa puja hastuta hastuti ulun marang jeneng kita ya tak tompo muga tadi jimat paripih Indra lan Bayu bapakku Bathara Bayu Indra ana dawuh mopo iki ulun lan sliramu wis bisa diruwat dening Bratasena kang metu kepungkur ulun kelawan sliramu kaki Bathara Bayu dianggep luput dening sang jagat pratingkah disotya nang mercapada mapane ngonong alas Kailasa Gunung Candramuka dadi wujuding buta loro arane Rukma Rupa lan Rukma Kala. Iya. Gedening panuwun merga aku karo Kendra bapakku wis kelakon iso diruwat dening Bratasena. Kaya mengkono mbok menawa iki dadi dalan gegayuaning Bratasena bisa kasembadan Sena. Apa to kang dadi sedya kita mlebu ning alas Kailasa munggah Gunung Candramuka Bratasena. Indra bapakku sing dadi setyaku sawis aku pamit Guru Durna bapakku aku mung bakal golek banyu suci Prawita Sari ya Tirta Panjita Nirmala ya banyu Pawitadri manut dawuhe Durna bapakku jare mapane ana papan kene aku kudu golek wujuding kali ingkang kung gigiring punglu yang kayugung susuhe angin Indra bapakku yana dewa hanuntuna wong ngapreng wong ngapreng kang kasangsayan adwaladi palungguhan ulun Sena satemene gigiring punglu gali ing kangkung yang kayugung susuing angin iku mungkin kaya sanepane para kiai kelawan santrine para guru marang murite dene papan dununge banyu suci Prawita Sari Tirta Pawitadri ya Tirta Amarta ya banyu panguripan iku mapane onong telenging samudra Minangkalbu banjur saka Indra bapakku dawuhe aku kudu piye jumeguru ana telenging samudra Minangkalbu sebab lelabuhanmu marang dewa kang wis bisa ngruwat ulun lan Bathara Bayu jeneng kita bakal ulun paringi wujuding pusaka mustika Gurindra manik ing warih daya kasiate pusaka mustika Gurindra manik ing warih jeneng kita ora bakal klelep yen ta ning samudra bisa nyacap samudra Minangkalbu Sena Kagiyatri sang kapirangu
rinanggol kinempit keempit ik. Gage tampan ana apa nang Mustika Gurindra manik ing mari jemegura nang talung samudra minangkol bu. Muga-muga kasembadan kang dadi sediamu Bratasena tak jaluk pangestu Mendra bapakku Bayu bapakku. Canging carito Raden Bratasena sampun wonten sangat jenging samudra minangkol bu. Sampun bekto pusaka paringaning dewa wujudipun sesutya kang senebut Mustika Gurindra manik ing wareh kocapo. Dia nyacap samudra minangkol bu ngupadi banyu panguripan sang Bratasena. Kala semana kaperbawan dening Raden Bratasena samudra minangkol bu kadya dene kene cak kocak panas perbawane
dadya gegering Sangya Pramina, dadya gegering Samya Paramina kocaping para dewa, dadya sumundul ing kono kamudra minangkal bupanas perbawane. Mulat mangroga amburna amburna wa nyacap samudra indi oh punika to warnanipun naga amburna wa Naga Ambarnawa dumadi duwinguni saking sangsanganipun Prabu Naga Bagindo. Ya saking sangsanganipun Prabu Naga Bagindo Narendra ing giri kadhasar kocapa. Dupi wonten ing samudra minangkal bu. Rumaos ing mriku panas perbawane gya mijil wonten sanginggiling samudra cipta renggalira uladala. Segoro minangkal bu panas perbawane mergo ana satriya kang mlebu nang njegur nang samudra minangkal bu aja kaget aku sing metuke karo kowe weh satriya sapa sing tadi jen sing gawe perbawa panas sonong samudra minangkal bu dadi gegiring kabeh para mina kang manggon ning samudra minangkal bu satriya gagah gedhe dhuwur sapa jenengmu wah takon karo aku Pratasena aku bakal goleki banyu panguripan jarene ana jroning samudra minangkal bu kowe ana ula gedhene semono sapa jenengmu Naga Ambarnawa sumingkir saka papan kene aja ngganggu gawe samudra minangkal bu dadi geger lan susahing para buron mina kang ning samudra minangkal bu aweh ya mbacut ora aweh ya mbacut welah dalah wani karo aku Bharatasena apa apamu tan kucapuri kala semono Naga Ambarnawa giya nyokot ponang pupu utawi wentis sisih kiwa Raden Bratasena tansaya tumanjem sirna sipating Naga Ambarnawa nyawiji ing wentisipun iring kiwa Raden Bratasena plak kapidoro datan iling mawang purwa duksina ing binjang badhe dipun gugah dening dewa bajang guru makrifat ya sang dewa ruci Yeah.
saya dalu hara sorot lintang kumadap titisonyo tengah wangi lumreng kantaning puspita karenan kang budyaniro budyaniro sang dwijawara kang ambreng manungsa kang sarining sarining kembang selain maya dalu dering wonten samuting carita kamu ing mangsa madyura ras kang rinarajati ning kondo-kondo medhap kadya kedheping kenyoromaja putri kang tinari krama ten karuna runrunan pandreng siti sidem permanem pranaweng triloka taman candra kirana rminta kalila pinarep baweng surya ratri dipiwus dumugi tengeng dalu durung ana samuting carita lari aning panyandra endaing swasana kabeh mung wilengku ing lan endang swasana yang luhuring budaya dasare mangsa kartika taranggona biyaring tawang urip narawang semeblak ing akasa katon biru maya-maya hang lam-lami kepanduk garis sing rasa mulya tanono kang cicir gelaring kartika kang ana jroning gegana lintang luku banyak angrem gubuk benceng jalan dawuk kukusan Joko Belek lan sak panunggalane dupi pos dumugi tengahing dalu durung ana samuting kondo lari aning panyandra amung yento kapiarso larase Sulindra patete songo wancine goro-goro tancinandra candraning goro-goro kocapo goro-goro ning jagat pangliran namung kinarya ngormati mijlira perpat punakawan kang samya gegojekan kaya mangkene yen to Cinandra katon alon nariris
lintang sorot lintang kemedap titi sunyo mati oratri Sonya Madya Ratri lumrang ganten ning puspita thank you.
omong-omongan mengku Kang Garek ya ya semanut le omong-omongan mengku saiki ngatur kira lagu sik mengku terus bahas masalah dit saya ketemu sing nganggo gawe madok ke saliem kaya rasa kok urus bocah-bocah Mbak Ayu Musaliem kuwi Mbok Musaliem iki entas darah tinggi 150 kuwi darah tinggine awan bengi dadi 300 ya iya ayo terus kabeh dikumpulke karo Kang Bardi ing antarane Hirman Darto karo Sukar iki yuk dijagongke dinei pengarahan ayo pelakon kok lecok do werna-werna kanca-kanca kareng yo kabeh iki nggo tamba sayah ayo nggo tamba kesel iki mau pokoke Bardi di modal 50 ayo bisa ini baik ngatur ke lelagon pepiling kanggo warga desa Pucung Roto sore mau dirung diatur ke ya mergo kabe kapur bing swasono saiki ngatur ke pepiling ayo pancen lelagon pepiling ya kanggo warga Pucung Roto kok lah iya kan yes, saliem ngati-hati kok dadak nganggo gawe kopi ginseng bareng iki. Engko getihmu iki munggah meneh. Ngombe iki yo air putih hangat atau apa mungkin itu berguna untuk kesehatan kok. Ora kopi ginseng. Itu kan membuatkan si Darto itu sama Sukar tadi. Nah, nanti di antara Darto Sukar sama Hirman itu yang kira-kira nanti menurut Bardi itu bisa lolos diseleksi oleh Bardi itu siapa? Dan Bardi siap membiayai 50.000. Harus Hasan mau. Lelakon ora kalap duwe. Yo. Anak kulanang Bambeng ayo Bambeng dikendangi pepiling katur monggo sinden kabeh kur dadi kang warga Pucung Roto dados
Oke terus iya iki kanggo kabeh warga Desa Pucung Rata ginanjar udan dadak kanggo dikirim banyu ya semoga-moga kabul panuwune katentreman kanugrahan kanggo warga Desa Pucung Rata. Amin amin kabeh baik. Bapak Lurah Bapak Edi nembe kewahi kawisuda dadi kepala desa-desa ning Pucung Rata kene. Muga-muga dadi kepala desa kang bisa momong kabeh warga masyarakat e kaparingan kesabaran lancar selamat mboten wonten alangan setunggal menopo. Amin. Sing baku ya arpo aku ki yo gek sedilo ning yo ya wis ngalami jeneng aku ki ya momong masyarakat akeh sing baku rasah kemrungsung semeleh menep lan sing baku sabar sebab sabar kuwi sabar kuwi pawitan kanggo apa wae. Sabar kuwi bumi, sabar kuwi bumi kaya dene bumi awake dhewe iki ana sing ditindhi kursi, ana sing ditindhi panggung, ana sing ditindhi bangunan, ana sing dilindes sepeda motor, ana sing digiles truk. Ning bumi iki ora tau sambat, bumi iki ora tau bales marang sapa sing napa, sapa sing ngidak, sapa sing ngiles. Kaya dene sawah sing ana cedhake kono iki, tengen panggung iki ana sawah, sawah kuwi digaru, diluku, didak, diles. Ewa semono sawah kuwi ora benci, ora dendam karo sapa sing garu, sing luku, sing ngidak, sing ngiles, nanging sawah kuwi malah bales nganggo kebecikan. Sawah kuwi ngenehi wujude pari, gabah sing dadi beras kena nggo gawe makanan, bahan makan pokok warga nggone dhewe. Ah ya Kang. Yes ngono ya Truk, yes muga-muga Pak Lurah diparingi ketentreman lair lan batine. Amin. Kok dengerin kowe meneng wae gong ngantuk. Senjarene ora fungsi. Aku ngantuk tenan saya aku. Ayo jebul kowe iki ya menggek menungso lumrah. Jebul jebul kelemahanmu ki mung nanggon mata. Jebul kelemahanmu ki mung nanggon mripat. Kasunyatan bareng kowe. Kena rasa ngantuk ya wis. Sendarenmu iso ora muni. Ah. Ki sowanan nang Pucung Rata ya Gong. Iya. Saben-saben taun wis sowan rene nyate wis dadi sedulur kok Truk. Ah iya. Ki sing ping pira le sowan rene? Wah, wis sembuh ana nek sing ping 10 apa ping 11 apa ping pira. Lah iya. Ngaturke sungkem pangabekti karo para sepuh nang kene. Mbah Kyai Asnawi sak junjang krawate ya disungkemi ya reng ya karang kae wong tuane awake dhewe. Lah iya. Bapak mantan kepala desa Pak Sukadar, Mas Naryo sak brayat ya
warisi awak edwi. Iya. Idris. Iya. Idris ki sapa? Aku ki ndek kanca nang kene iki jenenge Bapak Idris alaihi salam. Iya. Kuwi juragan cengkeh, juragan wah werna-werna. Saiki nampung rongsok barang rek. Hoh apa? Ming kaceke siji lan apa Idris lulung oleh rongsokan menungso. Iya. Ya didongake. Muga-muga iso oleh rongsokan menungso. Iya. Suwane kene jan luar biasa, luar biasa. Kon gawa kanca. Sepisan maneh arep kancaku kuwi Den Baguse ngarsa Mbak Rini Widyastuti. Iya. Wis tak telponke. Saged mboten Mas ngarsa? Neng. Piye? Lurahe terus lara sirah. Ah iya. Sebabe apa? Ya karang kabeke situasi. Nek cara yojo karang senioritas iki kudu dinggo, menghargai bukan masalah uangnya, neng menghargai senioritas. Iya. Ngarani meneh Mas Marwadi Marwoto. Pak De Marwoto tak telepon, De, selora De. Lurae terus aduh. Ayo. Ngarani meneh Mbah Sri Waluya karo Suhin. Ayo. Bengi iki wis ora iso mergo campur sari ning Gunung Kidul. Akhire tak referensi iki aku duwe kanca dagelan cerdas. Iya. Yo MC cerdas. Kancaku biyen jaman berjuang ning Jogja. Iya. Mas Aldo Rumah Sugeng. Iya. Alhamdulillah iso sopan rene mau yo rek. Iya. Lho, udane teko meneh. Yes, wis ganti tentrem manggih, tentrem. Adem sesuk wis bleduke ora do bleduk-bleduk meneh. Ayo. Aduh latarku iki. Aduh iki latarku kaya ngopo dadi kahanane entas tak uruk 11 jam. Ya yes, ora apa-apa. Terus teko pasrah ngalah wae gong kowe iki niate wong kowe iki dadi yo ya wis mung kaya ngono kae kahanan. Wes ora apa-apa. Penonton ya isik komplit kok. Sami tasih sami mriksani wayang Bapak Ibu. Lho, pucung rata sukses. Ah iya. Sik okeh to. Okeh. Kae saka majelis taklim. Aku ki nek mayang anu gong kaya pangkur jenggleng. Di mana-mana aku mayange penontonku ki komunitas majelis taklim ibu-ibu. Saka Nurul Huda. Ucung rata. Nah iki dene Mbok ya ben to Le. Karang yo ngantuk supar iki kok mau awas gejongor, awas gejongor karang yo. Awak kesel kok iki ora ngrasake. Ayo dene. Ya, saiki diaturke kanggo para sepuh dhisik. Iki mengko terus ngaturke sing lelagon karo sing nom-nom. Iya. Nyambut gawe iki sewengi ra krasa ya genah-genah jam 2. Iya. Monggo iki wis setengah papat rampung. Ah iya. Ngaturke apa? Kan wae sinom nyamat dunggahke si kucing sing nembang Mbak Kanti. Wes kowe iki rasah jalar-jalari karo Wasito iki. Ora rasah jalar-jalari karo Wasito. Ditembangke sing apik terus mengko diunggahke si kucing. Ha iya. Mas Lurah ya isih lelenggaan. Ha iya. Wis pokoke didongake muga-muga lancar sak kabeh. Ya ming karang jaman saiki iki apa-apa kudu berkarya ora ming sekedar bekerja neng kudu duwe karya. Iya. Karyane mengko bakal didelok sakjrone satu periode kepemimpinan iki. Lah iya heeh heeh. Kuwi ndi karya ragong ning Jatimulya kono duwe karya tulis.
Iya. Ayo. Jangan dikulinake kluwat-kluwat. Kanca-kanca senggak gireng yuk. Kancam ya, kok. Oh. Kompak. Hati-hati lho, kejongor. Aduh, nah, rak kejongor tenan. Thank you.
dhisik. Wis ki matur karo para lenggah, para penonton pamirsa kabeh ndah. Ngresake lagu napa mengko dipinangkani. Mantul. Nggih. Matur kene lho. Wah, wis ora fokus meneh kowe wis saiki. Wis ora nyentas wis fokus berbinar-binar saiki wis ora fokus meneh. Menika Bapak Ibu ngersakaken lagu menapa? Hah, wis jan bocah ora nduwe semangat hidup. Wingi tas berbinar. Ya wingi kan neng kono kae nanti neng Sarigono kene tas berbinar-binar. Heeh. Nang kene kok wis batune wis ngeder piye? Kapusan meneh. Oh. Pun saya. Oh, ya karang ya oleh golek dit ya wis ora nganggo ngaso. Ya, apa matur karo ibu-ibu. Yo. Dandut-dandut. Langgaman riyen mawon nggih. Iya, selanggaman apa-apa. Nang ngene tanggame. Sragenan. Wis kono wis manut wis. Saya tidak akan murbo. Iya. Wah, segera milkas fanatik. Bayangan dangdutan aja. Pak Nyon dindingan nih. Sendro. Saliem yo karo dipikir-pikir mau kae. Seket. Kowe seket mau pokoke. Pokoke engko mengantarane gari Darto Sukar karo Hirman iki do rembugan sing apik-apik. Iso awan ngomah wis ora krasan kaluyuran anggone isin tak sayang. Lakonnya ning sirate ora bakal atiku kekiwalian yen si pondang antuk atiku